sing ditakdir bodong pelasan wa iman botan minangkane sesepuh mundang jaya sareng kang kaji gaule keding kang kaji gaul sing duwe prongkol motor kang kaji gaul sing duwe prongkol motor minangkane sing desa amis sareng anesip gaule keding sing paling sabar wis ngormati ananji sing duwe wilayah sing paling ganteng dewe sareng mamai elan papai elan Mas Fahri sing anani Jepang sareng kang kajiras madine keding kang kajiras madi saking tuku sareng yayune ninge keding eman sayang wong seduluran sareng kang bekel tarune keding kang bekel tarung sing duwe putulan opai misel sampun lali ning kulane sareng aewon papai aulia sing lintas barat emanan saya kang yogi sing ana ning Jepang sareng nok elsie keding nok indah sing duwe alas dewe nok egi sareng nok inae keding kang lebih gaul bunda lebih gaul sing paling sayang Haja Titin Sumarni Suparman Haja Sapue Panca Indra Mas Haji Sulung Papai Non Ratu Papai Non Dayana Angaji Penengah Papai Long Bima Dewe Bunai Amorisma Nyi Haja Bungsu wong sing paling ayu dewek wong sing paling prigel dewek